Oke, terima kasih buat Mas Omek KG Kru Marco Laras. Teman-teman jember Mas Omek mugi ingkang dipun sejo saged tercapai KG Kru Marco Laras dipun paringi catering. KG doane buat Mas Omek. Semoga yang dicita-citakan tercapai buat Mas Omek. Terima kasih. Sok ning mulai nang Indonesia ditanggap kok sekali lagi matur nuwun buat Mas Omek yang punya Malaysia cateringan nih. Apa apa sliramu tresno tenan oh inten sampai tresnaku do Pak Pina ya apa dek siji songo tobat loro walo telu pitu oh intan piye sampai apa-apaku wiwa lekmu ya ya intan bakal tak toke aku pamit yo sampai aku piye oh intan kuatir sok sekalakan temu ning endi nggonku goleki bab abate kepengin ketemu sakno senajan adoh tak paranjo adoh kok diparani yo mong nuruti karepe ngati kudu tak tangisi rek ngene iki bareng saiki ketemu ketemu tenani saiki gawe lunga lunga ninggalake aku semandal rasa ning atiku lo tumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno kok ya kandha
ojo gawe geloti aku ora bakal gondele yen nasibku piye ngapa apa cek kok dadak ketemu piye ngapa to dadak ketemu yen pancen ditinggalake dadi gelap nganti